Swara data pitolohan nggih Wisma pundi to? Ingkang pantes kinarya bubukaning kandha Tugu Wisma ingkang mapan ing RT 3 RW 2 Desa Madukara Kabupaten Ngamarta. Lamun sinawang saking katebian sumumur mawa cahya kinulung mawa tejo. Pratandha saking langkung ageng ras kabingahanipun ingkang hamengku karsa. Nggih, Bapak Harjono ingkang salah hanawung seka tetapi darmaning werda. Hami Mahasuta Mahagya siwi nenggih kusumaning ayu pragiwa kaliyan Mas Bagus Pacanegara Atmaja. Gagungipun Bapa Werkudara ingkang lenggah dedalem ing Jodipati. Mula pantes sinebat Wisma ingkang kaeka Adi Panca Prasedya. Eka wus ngagemi sawiji adi luwih Panca Lima Prasedya jajaring karsa kang minawa jati dirining bangsa Nuswantara sanyata. Katitik senadyan papan jembar tanpa pagut. Katika rumpak jalaran katahing para tamu minulya ingkang sampun kepareng lenggah setata pepak sinaruja berambalabar hangebeki jroning sasana wiwahan. Yekti kaya adoyong-doyong puncak sijining pandhapi agung bali winangun ngantos dumugi pangurakan Jawi. Surah gemuruh hamburga rubuh. Sineged gantiya ingkang cinarita. Kabiwada unggeling gending munya hangranging ana gandha arum mangambar hangebeki jroning sasana wiwahan. Mulya kawriyan ana teja manter hanegowing mawa praba. Menika ta tejaning risang mustikaning pawiwahan ya pengantin putri ingkang muswijil saking atepas wangi. Giya kakanthi manjing jroning sasana wiwahan. Samating busana ingkang hangemba busananing prameswari nata wanita utama yen to kudu saking Mandrawa kawuryan. Abyor mampir pating gebyar pating clorot pindho ajroning Kartika ing madyaning antariksa. Pengantin putri Satuhuan Nedya pinilih sulistya ing rupa gandes luwes meraati. Tindak pengantin putri kaledeng kapurwakan patah sakembaran. Lelawani melayani kinamulan seolah bawa ingkang sriwa prasaja. Pramila tindake tansah alami mring sagunging mriksa. Dasar pangantin putri duweni watak Srikandi sriwus ngangari becik. Kanthi iku wadah lan nemu teges wanita kang bisa nyimpen kebecikan lan bisa nyimpen wewadani keluarga kang ora becik. Yen mengkono bisa gawe sasaraning ati lan gawe tentreming kulawarga murakabi mring bebrayan agung. Jangga lumung wanda buruh bawijang pranata wawak singset kapethet dening ageman pindha cengkir gedeng siningit. Yayah jebol-jebol namekak madya kang dadi setu handrawing sarira. Kicating potong patining galebyar dening cenala ingkang tinartas sesotya ingkang nawaretna. Yen to ginata jroning wardaya pindha wardu angga sastra ingkang hamengku ing wanci dalu. Sumangke tindakake saat maja pengantin putri wus dumugi tungyon keng dinuju ya sasana rinang seda. Sasana wis bangi gembi papan eden kang sawa kencana saha rinengga endahing sekar lan ijeming gegodhongan. Dening ibu juru Sumbagya kaaturan lenggah ing kursi pinasri. Legit anggelena risang mustikaning pawiwahan ya pengantin putri kang kawistara wis lenggah kaapit patah sakembaran. Jroning gegalih tansah hangantur rawuhipun ingkang raka garwa. Nanging dataran kawijil pangandike rumang samuning wadana. Sumsasmita mung manganten kakung daya-daya kaaturan rawuh. Pramila balung jagung saumpama pitunggul semanten rumiyin pangrumbaka dicara lenggahipun panganten putri ing sasana rinengga. Tumuli badhe kalajengaken adicara candhakanipun nuwun.